kok ngono lae kamar ge tandes jebule yo. Nah, jago yo. Tak tenangel meneh yo. Alhamdulillah wis bar kabeh. Wis resik. Nah, Wis bar, Pak. wis bergeng. Ah, rene. Oke. Alhamdulillah bayaran catat. Bergeng. Apa sih, Pak? Omong ya omong ah. Masa sempok giling rapok leksek ya muncrat kabeh. Urane geng. Alah gue man. Wong tuwa ngene rada uga. Capek mau gak untuk percuma colot. Alah, ora apa-apa, Pak. Penting agar ora nyawa ameh lho sing katut. Oh, kurang ajar geng. Malah alop-alop aku sedang mati. Daripada kan gede, lho, bayaran. Kowe njaluk opa sing abang iki apa sing biru geng? Biru ae, Pak. Lho, sing biru. Ya, Kenapa mau sing abang iki? moh. Apa ngelik kok panas? Panas. Ya, Dari sing biru iki. biru ku adem. Adem. Oh, bocah jan pokok. Satu semua njaluk isek. Alah. Ya wis ya, iki lho paham ya. Ya. Matur suwun ya, Pak. Abune teh koyo pentil ngene, Pak. Abune apak. Geng. Duwe kok marane apa? Kowe lagi ngerti piye, Geng? Zaman biyen, nyimpen duwe iki tiga ning pentil. Walah, ngoten, Pak. Iya, Pantes sae ambune ora asing. Nggih pun nek ngoten ya, Pak. Ya, Geng. Matur suwun lho. Ya. Nyuwun pamit ta. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sotakane ya, Geng. Ya. Oh, bocah manggong. Turu. Oh, alah geng. Ngguri omah saya blangkrah rusak kabeh ngene kok. Ora disaponi sik malah nglayap. Wes, bocah. Diteni kowe geng angger mulai sambat lesu. Krokno letang lho apakano kowe. Casu tenan. Aku saiki duwe tata. Duitku warnane biru apik. Duit biru iki kudu apa ta? Ora tak tukok mabuk. Mabuk ora ketek dipangan kok. Alah, yo lali aku. Tukok bir. Sugeng tak pekok tekelan duit ya. Di apa cah? Wah, rapi beres sih bocah iki. Medak. Oh, bijak kowe, Dik. Kaget wong iki lho. Ana apa? Sik, dek kondi ku. Dek kok Pak Dik kene. Maling yo. Paling matam ngono. Ngatam dhewe ngono. Kok iso padikin kei dhuwit kowe? Ya iso wong aku dikon resik-resik Pak Dik kene. Terus diopahi iki. Alah, 50 kok. Ora payu iku, Geng. Masa ora payu? Ora payu iku, Geng. Sik payu dik kowe iki lho. Masa ora payu? Wong rupane dhuwit ku apik kok. Alah, pe apa?
biruan kok terpal kok. Apa ijo ya kok godhong. Api gonem. Ya iki ya, tur mbok tuku apa iso iki. Piye, jalan piye? Idolan. Nah. Kayak gitu kan. Iya, geng akehku. Iku sesuk lakeh iki lho Siti. Terang ya. Yo. Suwun no. Oke. Walah, geng. Pekok. Seketeu. Uhui. Geng ini omah berkondi lah geng. Gawean omah sakeh koyo ngono lho. Nguritan lho rong pok saponi. Malah nglayap ae ku lho. Layap matamu no. Aku lho dikongkon Pak Diken resik-resik. Lah iya lah geng. Gawean omah yo sakeh. Omah isih urung resik kok malah ngresik omahe wong iki lho. Alah kok cerewet senenganem. Bar kita resi indra kena be Mas kok. Lah kowe emang resik-resik nang Pak Diken dibayar ta ora? Dibayar ah. Aki malah kok. Yo, ijo. Ijo 20.000 geng, rumah sama akeh apa piye? Asline mang dikek Pak Diken warnane biru, Mas. Mang kepetok diki dijoli ijo. Jare diki ijo iku oleh aki kok. Geng kowe kok klaim goblok kok nemen-meni lho. Bolak-balik bodoni diki kok iso gelem ae kowe iku. Rumah sam dhek 20.000 iku akeh pe, Geng. Ya sing bener ya sing biru iku mau. 50.000 jenenge. Bolak-balik bodoni wong kok gelem ae kowe iku. Iki misale ya, Geng. Mas Slamet ora nang omah, ketompo mergawe ning adoh. Terus kowe piye urip dhewe nang omah? Nek kaken dibodoni wong. Ya mbah. Pasrah ae Mas karo sing kuwasa. Nasib jenenge. Ya wong iki aja pasrah ae, Geng. Pasrah iku larang kok. Nek iso ya ditandangi dhewe luwih murah. Kulo dhek 20.000 Mas Slamet tukono rokok separo. Wah, alah Mas, selamat. Ngono ya jebule rokok coba goleki. Lah, alah ngono mah omong panjang lebar. Lah piye wong Mas Slamet ra duwe rokok? Wis ndanggake nang tuku. Ya kok. Trewet. Kalau bento. Matam kono. Matam dhewe ngono. Asu wae. So, pergi telepon ya. Duh, Bu, telepon. Nampak sih. Halo, Bu. Selamat ketemu pergawe. Iya, mau bosku ngomong kok nang rene. Lah budale kapan kuwi, Bu? Sesuk kon budal, Pak. Oh, sesuk budale. Iya. Ya wis, selamat tak kandhane. Iya, kena siap-siap ya, Pak. Ya wis, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Alah, yo dalan kok yo cilik ngene. Tapi terdemi kok iso lewat yo. Apa ngene cah? Pageri tak bongkar des. Tapi tak mbarno. Mas Slamet sing ndi yo? Sing iki apa sing kae yo? Kok bingung aku. Omah kembar kabeh. Paling iki Mas Slamet. Mat. Selamat. Golek sapa, Pak? Golek Slamet. Golek Slamet. Nomahe, Pak, ben Slamet. Kayak malah dolan aku cilok kae. Dik. Aku iki golek Slamet. Selamat Mas, sugeng. Oh, Mas Slamet. Mang om golek Slamet to, Pak. Nek Mas Slamet yo iki yo mae. Loh, lha iki Mas sapa? Ku me tanggane, Pak. Mas Slamet ku lho. Wah, lagi meh tanggane. Ya wis ah, suwun. Suwun tok, Pak. Hah? Ya ampun. Suwun tok yo, Pak. Mat, selamat. Assalamualaikum. Mat, selamat. Sopo cah matmet-matmet iki? Mat, selamat. Mat, Oh, alah jenengan, Pak. Ngeten apa, Pak? iki Mat anak perlu delok karo kowe. Oh, alah nggih. Monggo pinara, Pak. Ya, Mat. Pripun, Pak?
Nah, iki ono kabar apik kanggo kowe, Mat. Kabar napa nih, Pak? Nah, iki ngene, Mat yo. Aku mau ditelepon bojoku to. Nggih. Kayak winginan titip lamaran kerja. Bila lah kowe ketompo iki mau kabar bojoku. Tapi ketompo nang Bandung. Wah, saestu mboten niku, Pak. Iya, Mat. Lah, kowe mangkat iku sesuk dadi apa-apa sing perlu mbok siapno dan siapno kabeh. Sesuk ben karek budal. Lah nek kula nginjing mangkat terus sugeng pripun, Pak, teng griya piyambakan? Usah kuwatir, Mat. So nek kowe mergawe, sugeng ben baturi anakku ning Ampon. Nggih pun Pak nek ngoten kula lega ngoten lho, Pak. Dadi merdamel teng mriko lah niku ayem teng ati. Niku sing teng apa nak kelinci ya, Pak? Iya, kelinci. Lah iki sing penting, Mat. Sesuk kan kowe budal mergawe. Awakmu wis disanggup kurung. Sangu pun kagungan, Pak, tapi nggih cukup nggih ngebis tok. Lah mungkin nek masalah maam teng mriko nggih gampil lah. Oh, ya wis nek ngono, Mat. Iki ana rezeki sithik. Munggo cekan awakmu. Ngerepotin jenengan, Pak. Nggih matur suwun nggih. Mungkin nek kula bayaran tetep kula ijoli ya, Pak. Ora usah dipikir, Mat. Aku tak ijin pamit sih yo. Sesuk bareng sing budal ning Bandung, siapno kabeh. Nggih. Kowe sak rene neh, marane sugeng, ngetero sugeng ning Ampon. Oh, nggih. Nek ngoten kula matur suwun, Pak, nggih. Ya, Mat yo. Aku tak pamit sih, Mat yo. Nggih. Gareng mau sak Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan cah sangane Pak Dikin. 200 iki nek tak aku cekelan iki ning kono, saurunge aku bayaran. Lah yo lewat jalan cilik nah. Ntar aku tak bongkar ae. Duh, Pak Dikin. Golek aku, Pak. Ora aku lek kangenem. Tak kira golek aku. Golek Mas Samut kok napa ya, Pak? Tak kepasep dhewe kono lho. Aku sibuk, tak balik sik. Oh, takoki telan-telan kok malah kon takok dhewe. Sibuk neruk letong kok. Mas. Mas Ahmad. Mau dicah. Mas. Ngono ku lho bengak-bengok lah apa? Lah kowe padha ae kok Mas tak celuki ora gelem semaur. Lah aku yo mangkel kok. Kowe dikongkon colek mang ra mulai-mulai. Mbak Rini tutup. Ya tak enteni ning ngarepan ae nganti sak bukake. Berarti iki gak oleh rokok. Ya ora oleh, Mas. Mbak Rini tak enteni lho ora mulai-mulai. Oh, alah geng. Tewas kowe ngenteni sak wen-wen. Oh iya, Geng. Ki mau Pak Dikin kan rene, ngandani Mas Slamet. Wingi kan Mas Slamet kan lamar gawean. Lah Mas Slamet ditampa. Lah sesuk Mas Slamet langsung mangkat kerja. Mergawe nondi ya, Mas? Mas Slamet ku ndek wingi ku nglamar gawean ning Bandung, Geng. Nah, lamarane Mas Slamet iku ketampa. Dadi sesuk langsung budal. Alah. Lah nek kowe sesuk budal terus aku nomah mbek sapa? Yo iki mau Pak Dikin yo ngomong. Dadi selama Mas Slamet mergawe ning adoh iku, awakmu engko ngonconi anak Pak Dikin ning Ampon. Anake Pak Dikin ku sapa, Mas? Aku ora kenal kok. Engko aku nang kono ora dikek mangan. Disiksa. Oh alah, Geng. Anak Pak Dikin iku koncone Mas Slamet dhisik. Saiki manggon ning Ampon jenenge Mas Kelinci. Tenang ae, dikek mangan. Tenan ta ora, Mas? Engko wonge galak. Aku ora dikek mangan. Kowe nang kono mangan enak, aku nang kene ora mangan. Wis Geng, percaya aku. Ora, nek kowe kantek nang kono ora mangan. Tapi nek Mas Slamet sesuk budal mergawe ora apa-apa, Geng. Jane ya emoh, Mas. Lah wis kulinawar tek terus pisah. Lah terus piye, Geng? Nek Mas Slamet ora mergawe, Mas Slamet ya ora tau ndek dhuwit. Lah nek Mas Slamet ora ndek dhuwit, awak dhewe bingung golek mangan. Alah kok. Biar cah iki jelas pure. Piye cah kalau ngandani sugeng cah penake cah. Wis ditinggal pae. Wis ditinggal mae. Sesuk ditinggal Mas Samad. Aku terus piye? Rasa sedih ngono Ageng. Mas Slamet nyambut gawe iku golek dhuwit kanggo masa depan awake dhewe. Alah, pae lho. Tak em dhewe kono.
Trasu kok kowe. Senengane nek diomongi ngono kok. Berarti ora. Wis mergawe ning kono, cekelan dhuwit, kenal cewek, terus rabi ning kono. Apa ora lali ambek aku? Ancuk kok kowe. Kowe senengane ora gelem percaya aku kok. Masih aku duwe dhuwit nek kenal cewek, ora nek lali ambek kowe. Alah, tak asu lho. So nek Mas Slamet balik, nek gelem nurut mbek Mas Slamet, tak tukokno motor kowe. Alah, apa? Mergawe euro kok jajane nukokno motor? Ujung-ujungnya lo kowe ndek dhuwit, aku pot tukokno motor-motan. Sampe bayi pe aku. Asu kok. Tenan, Geng. So nek Mas Slamet balik tak tukokno motor tenan. Cara balik duwe ra nyandak go tuku motor, yo tak tukokno sepeda listrik. Gelem apa ora? Alah, motor lho paling ra keturutan. Kok ape nukokno sepeda listrik? Pokon kesetrum ngono, ben bongkok aku. Alah, sama tasu kok kowe. Geng, ngomong mbek kowe ku angel kok. Wis ah, tenan tak tukokno. Angger kowe gelem nurut karo aku. Alah, boh. Karek kowe. Lunga ndang lunga, wis rasa mulai lah. Piye iki carane ngomong mbek Sugeng iki piye, Cah? Wah, mobal utekku rasane. Jangkrik manam. Sampe bento aja kok. Iki awan-awan suara tangisan iki sapa le? Aku waduh baru mati ditinggal lunga. Lho ya. Kenapa, Geng? Bah. Rene sik ah. Mbak yo mah kok. Kowe gelem dhuwit apa ora? Gelem. Alah, Geng, boleh ngono ae. Jadi napa, Geng? Gara-gara kowe lho Mas Slamet lunga. Lho, Mas Slamet lu kan perkara mergawe, Geng. Tapi kan aku dhewean. Malah pokon melok anakam. Lho, karepku ku ben ana kancane, makane baturi anakku. Engko anakam galak. Anakku ya apian, cuma siji, uteke wedokan. Nah, dadi pertanyaan kowe, Geng. Kangen paling mergawe. Lah apa mbok tangisi? Lah aku dibar dhewean kok, Pak. Ngono wis dadi masalah, Geng. Makane kowe tak baturi anakku. Kangen baru ben kerja, bentuk duit, iso nuruti kowe. Kowe njaluk apa keturutan, njaluk motor, njaluk HP, njaluk TV, iso nukokno kowe, Geng. Ya nek keturutan aku ya gelem ya, Pak. Lah ngono, Geng, nek diomong wong tuwa sing nurut. Lho tak sangu ya. Saiki ki mulai rambim direngkesi, dilebono tas. Sesuk tak parani, tak taruh ning ngampon. Nggih. Matur suwun lho, Pak. Salim sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, aku pamit sih ya, Mas. Aku tak nang ngampon sih. Mengko nek budal hati-hati ya, Mas. Iya, Geng. Awakmu nek kono ya sing ati-ati. Ora usah digasan. Intine rasa ngrepotke wong. Dadi bocah sing apik ya ning kono. Iya ya, Mas. Aku tak nang kono tak hati-hati dadi wong apik. Aku budal sih ya, Mas ya. Nang kono hati-hati tenan lho, Mas. Nang oleh duit sing akeh ya aku ndang parani neh. Iya, Ben Geng. urip pawor neh. Iya. Aku budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat, tak bedol sik ya. Awakmu nek tekan kono, aku kabari. Oke, Pak. Atos-atos.